Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para romo, suster, bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK, channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan, mugi tansah winengku ing sih lan berkah dalam Gusti, anggenipun kelampai gesang ing dinten menika. Tansah sehat bagas waras, bungah, lan anggenipun patus pangupo jiwa raga tansah lancar lan saged murakabi tumrap kabetaning gesang saben dintenipun. Mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi ingkang kula aturaken, kula panjenengan sami sansaya saged mbangun iman kapitadosan ingkang sansaya leres lan mantep. Saengga anggenipun asung paseksen menggaing kapitadosan Katolik estu dayani tiang sanes menika tertarik, dayani tiang sanes kepingin derek, kepingin tepung kalian Sang Kristus. Lan mugi-mugi gesang kula panjenengan ingkang linandesan iman kapitadosan estu ugi mempesona adamel tiang sanes kesengsem amargi ningali gesang kula panjenengan. Wah, aku tak pengen dadi kaya wong Katolik kae. Uripe kok ayem tentrem, uripe kok guyub rukun, uripe kok sarwa bungah. Nah, umpamane mekaten. Mugi-mugi iman kapitadosan kula panjenengan dayani kula panjenengan saged hadir di tengah kebersamaan ingkang neng semake. Ampun ngantos malah kosok wangsulipun kehadiran kita jejering tiang Katolik malah nggawa pengaruh sing elek, pengaruh sing awon. Nah, Sabtu dalam Gusti ing dinten menika paring gambaran kados pundi kathah tiang menika kesengsem dumateng Gusti Yesus. Mirungganipun kasengsem dumateng sabdo-sabdo dalem. Saengga kathah tiyang ingkang lajeng heran, kagum dumateng menapa ingkang dipun wucalaken dening Gusti Yesus. Lan tiyang kathah saged ningali kados pundi sabdo dalem menika penuh prabawa lan kuwasa. Menika sing miterat kula luar biasa. Gusti Yesus ing wiwitan rawuhipun ngetingalaken kados pundi kawibawan lan panguwasa dalem. Kalih perkawis menika kula kinten penting lan tiang-tiang jaman menika kula yakin uga kepingin duweni kewibawaan lan kuwasa. Awit yen ana wong duwe kawibawan lan duwe kuwasa, wah uripe mesti penak tenang. Apa meneh nek duweni pamrih-pamrih pribadi tur wis duwe kawibawan karo kuwasa. Wah, mesti gampang anggone mujudake pamrih-pamrih pribadinipun. Mila kula panjenengan saged memahami, minimal kula pribadi saged memahami kenging menapa wong pengin duwe raja brana sing akeh, pengen ketok sugih, pengen duwe apa-apa. Awit lumantar kekayaan, wong duwe wibawa, utawa pengen sekolah sing sak dhuwur-dhuwure. Awit lumantar pengetahuan, latar belakang pendidikan, wong duwe wibawa, utawa kepengin banget menduduki jabatan sing dhuwur. Awit lumantar jabatan, wong ora mung duwe kuwasa ning ya duwe wibawa. Awit menapa
lumantar kawibawan tiyang saged tanda kutip ngerehake wong liya, mempengaruhi orang lain supados nindakake apa sing awake dhewe karepke. Nah menika lak ngelmu sing dadi idam-idaman wong jaman saiki. Ananging eleke utawi tantanganipun, tiyang jaman menika anggenipun ngupadi kawibawan lan kuwasa kadangkala kanthi cara sing boten leres, lan anggenipun migunakaken kawibawan lan kuwasa ugi kangge tujuan-tujuan sing boten leres utawi namung kangge gayuh pamrih pribadi utawi golongan utawi kelompok. Mila sabdo dalem Gusti ing dinten menika saged dados kaca benggala. Anggenipun kula panjenengan dados tiyang Katulik ingkang kedah asung paseksen menggaing Sang Kristus. Mugi-mugi kula panjenengan estu anggenipun ngupadi kawibawan lan kuwasa boten namung utawi mligi lumantar kekayaan pengetahuan utawi jabatan, ananging pancen amargi awake dhewe bisa dadi wong-wong sing berintegritas. Antarane sing diomongke, sing ditindakke, sing dipikirke, sing dirasake kuwi padha nyawiji manunggal. Awake dhewe nduweni kawibawan lan kuwasa awit dadi wong sing suci, boten kathah pamrih pribadi utawi golongan, tulus andhap asor, ora gampang tumiba ing dosa, ora gampang kagodha lan sanes-sanesipun. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika. Kapetik saking Injil Lukas bab 1 ayat 31 ngantos dumugi 37. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngantika dateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabeh kaoge kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sangsaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Gusti Yesus tindak menyang Kafarnaum ing Galilea, lan ing dina sabat mulang wong-wong. Kabeh padha cingak ngrumupi wulang dalem awit piwulange penuh kawibawan. Ing sinagoga kono ana wong kepanjingan Roh Allah. Wong mau nguwuh sora, "Sri Yesus saking Nazaret, kula kalian panjenengan menika sangkutan menapa? Menapa rawuh panjenengan menika badhe nyirnakake kula? Kula mangertos panjenengan menika sinten? Injih menika Sang Suci tumraping Allah." Gusti Yesus paring wangsulan, "Meneng lan minggato saka ing wong iki. Roh Allah nuli banting wong mau ana ing tengah-tengahing wong-wong. Banjur lunga tanpa natoni apa-apa. Kabeh padha gumun lan padha rerasanan. Hebat sabdo iki. Panjenengane bisa dawuh kanthi prabawa lan panguwasa marang Roh Allah supaya sumingkir." Lan suwuring asma dalem sumebar ing kutha-kutha laladan kono. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula, sageta sabdo dalem menika numusi manah
ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi? Rawuhipun Gusti menika estu neng semake kathah tiyang. Injih ing piwulang dalem menapa dene dayaning sabdo dalem. Kenging menapa Gusti Yesus saged mempesona utawi adamel tiyang kathah kesengsem. Kawibawan lan kuwasa ingkang kados pundi ingkang dipun raosaken kathah tiyang. Kula panjenengan saged mangertos saking aturipun Roh Allah. Kula mangertos panjenengan menika sinten, inggih menika Sang Suci tumrap ing Allah. Ingkang dadosaken Gusti Yesus menika kagungan kawibawan lan panguwasa boten amargi sugih utawi kagungan raja brana sing akeh. Omah sing magrung-magrung, kelambi sing kerlap-kerlip, utawi anggone macak meblok-meblok, utawa tumpakane montor gedhe lan liyo-liyane. Utawi amargi kagungan jabatan, utawi amargi kagungan pendidikan sing dhuwur, S3 utawa S4. Ananging Gusti Yesus anggenipun kagungan kawibawan lan kuwasa awit gesangipun ingkang suci. Nah menika tentu saged dados panglimbang kula panjenengan. Apa aku le kepengin berkuasa, le kepengin mempengaruhi wong liya? Kuwi kanthi migunakaken raja brana utawi pendidikan utawi jabatan. Menapa nggih awit gesang kula panjenengan sing suci, tulus, tanpa pamrih. Ingkang kaping kalih lumantar sabdo dalem Gusti ing dinten menika, awake dhewe uga diparingi pitedah bilih sabdo dalem Gusti menika estu ndayani, duweni daya kekuatan. Kados ingkang dados pangandika dalem Gusti, tumrap Roh Allah kala wau meneng lan minggato saka ing wong iki. Gusti namung ngendika sepisan, Roh Allah lajeng manut. Menika tentu sanesipun wujud kawibawan dalem Gusti, ananging uga panguwasa dalem. Ing ngatasi Roh Allah wi taat manut, menapa malih roh sae, menapa malih awake dhewe sing kadunungan roh ingkang sae. Nah menika ugi dados pitedah tumraping kula panjenengan yen awake dhewe gegulang sabdo-sabdo dalem, mugi-mugi awake dhewe ya kacipratan daya kekuatan dalem anggenipun bangun gesang ingkang penuh kasainan. Nah mila kula ngajak Bapak Ibu para kadang kinasih, wulan September dina sesuk awake dhewe mlebet ing wulan katekese kitab suci nasional, wulan mirunggan kangge kula panjenengan gegulang kapitadosan lumantar sinau tresnani maca kitab suci, gegulang sabdo-sabdo dalem Gusti. Mugi-mugi kanthi menika estu daya kekuatan dalem Gusti tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun bangun gesang suci lan asung kabecikan tumrap sesami. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.